Ayo yo yo. Jai, Jai, Jai,
Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Jai Ali Bebe. Hey, oh ya. Ah, eh, oh ya, oh ya. Ah, eh, ah, eh, ah, eh. Cepat, oh ya. Yeah, yeah, yeah. Nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa, seni reog ponorogo, dumateng ingkang minulya para bapak-bapak, ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Sumber Gebang Merahan umumipun sugeng dalu sugeng kebanggian malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan. Gebyar reog setia kawan saking dusun Kali Bebe Bapak Jai. Oh yeah. Dalu menikau makaryo sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan AS Production Audio Sound System kagunganipun Bapak Supriyadi saking dusun Sumber Gebang Merahan. Oke, sesarengan artis production multimedia video syuting Mas Eko. Oke, Dawan Lor Sukodono. Dalu menika dipun undang ingkang minulya Bapak Arka Lutfi Marsum utawi Bapak Marsum sekeluarga kangge margya rawuhipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh panjenengan kula aturi amirsani dos pundi gebyare reog setia kawan ing dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani Allahumma sholli ala Muhammad. Oh,
kerso kakung dewa putri semoga mirsani kesenian jauh seni reyo rogo campur sari setia ringan nasbi dipun pandekani pandekani dene Bapak Jai Bapak Jai kali bebe ing pagelaran reog setia dewa beber sejarah ing bumi pertiwi negara Republik Indonesia tepatnya tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia ingkang angka 1 Bapak Insinyur Soekarno anyepto diasare negara roh panco silo alambang sang manuk Garuda iya sang manuk Raja Wali sing gagah perkasa iya titisane sang Resi Jetayu ana tulisane loro sing siji cilik tulisane Undine Bhinneka Tunggal Ika dadi negara Indonesia keperang-perang macem-macem pulo macem-macem suku macem-macem bahasa macem-macem agama lan macem-macem seni lan budaya salah sijine nggih wonten seni reog ponorogo tapi jiwane tetep dadi siji iya nyawit sing siji G
gede tulisan nih Unin nih Ponco Silo Ponco iku limo Silo iku diasar jadi dasari negara ana limo macemi uga podo karo rukun Islam ya rukun sholat limo kabe gelebar-gelebar sang manuk Garuda lambangi negara kita sawan dalemipun Bapa Arka Lutfi Marso dusun sumber kebang meraat sekeluarga oi Presiden Soekarno Anyepto diasare negara Bapak Marsum ditumpakno sang manuk Garuda lambangi negara kita Republik Indonesia kalian kula sukani pambukaning gending dikei aja sampe kesiksa kangen mama Hey, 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 hey.
sang manuk Garuda tanpa capok. Para rawuh panjenengan kula aturi pirsani beber sejarah pewayangan wayang Ramayana. Kisane ilange Dewi Warasita ilang ana ing tengahing alas Handaka dicolong marang Prabu Rahwana Raja. Rah iku getih, wana iku alas, raja iku ratu Sengarani sakti Mandraguna nanging angkara murka ajejuluk Prabu Dasamuka. Dasa iku 10, muka iku sirah dasar watak buta. Yen murka sirahe dadi 10. Sang Prabu Rama Wijaya ngutus sang Anjila iya titisane sang Bathara Wisnu iya Raden Bayu iya Anoman si Kethek Putih gawe golek gustine Dewi Warasita sing dicolong marang Prabu Dasamuka. Anoman lompat sampun menyang negara Alengka Diraja. Niku Anoman jujuk ning Paseban Agung alun-alun Alengka Diraja. Niku Anoman katon wong wadon kae kuru deke aking ana ning Taman Sari alun-alun. Yen tan kenyono-nyono yen iku gustine Dewi Warasita. Bareng Anoman yen weruh niku gustine Dewi Warasita beker-beker Anoman ngepiake wadya bolo saka guwa Kiskendha iya Prabu Sugriwa awujud si Kethek Kuning lan saka guwa Mariawan Prabu Subali awujud si Kethek Ireng Cemani. Beker-beker Anoman sesarengan para wadya bala sawan dalemipun Bapak Arga Lutfi marsup sekeluarga. Oh Anoman si Kethek Putih. Hey, tutane Prabu Rama Wijaya. Negara Alengka Diraja suwali diunjuk no Kethek Kuning Kethek Ireng gawe golek gustine. Dewi Warasita yeah.
Pusing ngobarung
negara ngepiake wadiyo bolo. Cicetan prewangan ilo-ilo Tandas pati wadon gendruwo. Lengseri sang anoman sesarengan wadiyo bolo. Agawe goro-goro, goro-goro salam mongso. Iki wis wancine ketiga bobos marsum, tapi udane kok tambah dodro. Gondongake sing bledos, segorake sing muncelak dadi tsunami. Menungso ning alam dunya padha bingung. Dikei penyakit lek terusé wong kuna niku jenenge pageblok. Lek terusé jaman modern dikei penyakit corona. Klawinginane tanggapan teng klaka lek terusé tiyang dura corona niku kantong kosong tandhek pesena terus. Ilange goro-goro. Para rawuh panjenengan kula aturi amir sandi. Muncule Sang Prabu Singgara. Sakti Mandraguna. Nanging ora padha karo menungsa sejatine. Kelamane Prabu Singgara ora menung padha karo menungsa liyane. Awake menungsa sirai singa utawa macan. Gandrung-gandrung marang Dewi Sangga Langit, putri saking praja Kadipaten Kediri. Prabu Singgara ngutus wadya bala agawe kelamar Dewi Sangga Langit. Amargi Prabu Singgara ora padha karo menungsa liyane, awake menungsa sirai singa utawa macan. Lelamarane Prabu Singgara ora ditampa marang Dewi Sangga Langit. Oi, Dewi Sangga Langit. Ijet ya, katimbalan kakang mas. Kowe gawe murkane Prabu Singgara. Gara-gara kowe ora gelem tak pegarwo. Sakti Mandraguna, Prabu Singgara. Sing kurang kaya pop Dewi Sangga Langit. Salah Dewi kanceng aten kakang mas. Hei, bojleng-bojleng iblis laknat ya jejok gentan. Ya dunyaku, ya badanku. Dewi Sangga Langit. Hingga doa kakang mas. Jaga negaramu. Leora dijaga Prabu Singgara murka. Negaramu tak obrak abrik, tak gawe banjir getih. Gentar
aku dekangin. Gagadangan pada sebab biar ana lindu awan bengi ping pitu gegerno jaga butune ditumpakno nggih Bapak Marsum Sang Prabu Singobaro nggih kalian diura-ura mama dadalane wong akrami nggih dadonya dadah rupa. Rambut Bapak Marso Kadung Trisno Bojo Digawa sampai mati.
Mugi-mugi Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Kanjeng Kunga Bapa Marsum sakeluarga. Sakniki duwe gawe nanggap reoke Bapak Jai Kali Pepe benjing jarat kencake Bapak Sunardi dulure dewe sampai bubiar benjing boten enten alangan napa disukani gending pamundutan saking Bapak Sutam jaluk gending ingkang nomor siji aja sampe lali nang janjine mama duwike 20 juta. Kecepluk kali habis sama sekali.
sampai kemanten golek ana arek cilik sing gablek-gablek Prabu Singabaro Unta Lemalang. Prabu Singabaro nggih sesarengan Anoman para wadya bala wadya bala minangka pambukaning pagelaran reog setia kawan Bapak Jai Kali Pipi ing dalu menika para rawuh lengsere Sang Prabu Singabaro tanpa capa. Para rawuh panjenengan kula aturi pirsani. Mudune para widodari widodari saka kayangan surga loka. Mudun teng dusun Sumber Gebang Merakan. Lenggak-lenggok diampiak-diampiak lampahira. Sawan dalemipun Bapak Arka Lutfi Marsum sekeluarga angla jengah kenetawiya gawe tari gandrum Banyuwangi sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani dibawa mama.
Jeruk Banyuwangi kembar loro nggih. Ayu-ayu rupane sampun sowan teng dalemipun Bapak Arkalufi Marsum sekeluarga lan khusus agawe menghibur nggih para bapak lan ibu-ibu para tamu terutama masyarakat dusun Sumber Gebang nggih. Dalu menika sesarengan AS Audio Sound System Bapak Supriyadi saking Sumber Gebang Merakan nggih. Ugi sesarengan artis video syuting Mas Eko oke saking Dawan Lor Sukotono nggih. Kersane tambah gayeng tambah rame tari gandrung Banyuwangi kelasukani gending-gending gandrung Banyuwangi tapi sak derengipun kelasukani gending nggih monggo penghormatan nggih dumateng ingkang minulya ingkang Dharma Gati nggih sing duwe gawe utawi sing nanggap nggih monggo Bapak Arka Lutfi utawi Bapak Marsum nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari gandrung Banyuwangi ugi sesarengan putra-putri Bapak Marsum nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari gandrung Banyuwangi ugi mboten ketinggalan derek-derekipun saking Bapak Marsum Ibu Marsum nggih disponsori Bapak Ngat Rohim wah wingi mari tanggapan nyumbingane akeh saiki ganti nyumbingi nggih kalian Bapak Loso jadi sing tau nanggap bisa nggih pancen dulure kata nggih kula aturi miyos menawi kersa nggih lek mboten kersa nggih mboten napa-napa semoga nggih Mama Ija dalam Kang Mas Tari gandrung Banyuwangi dalu menika paling saya niku disukani pambukane gending napa Mama Napa nggih Kang Mas Napa terus e panjenengan Suarane wis entek lho Mas Nggih sabar mawon nggih Injih Nggih sale jane Bapak Masum niku benjing disarengaken reoke nggih Nggih, tapi ngapunten reoke ora iso dadi damel manggulane nggih. Paling pas paling sae disukani pambukane gending kendang kempul Banyuwangi gandrung Mak Kualon Mama. Yeah. Monggo dumateng Bapak Arka Lutfi Marsum. Sesarengan Ibu Marsum sesarengan derek-derekipun para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman semoga kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari gandrung Banyuwangi setia kawan semoga Pak Bu alon-alon pokok lakon Oh
nggih pambukani gendhing teng wontene tari Gandrung Banyuwangi nggih gendhing ingkang nomor loro dikei gendhing Kendang Kempul Gandrung Banyuwangi paran salaisun nggih Oh,
salaisun nggih gending kendang kembul Banyuwangi nggih menika gending telahir teng wontene tari Gandreng Banyuwangi nembah nuwun mbah nyumping telahir lan iki malih aja ngingilen apa oh nyumping malih Mas Joko nggih matur nuwun nggih nggih wacan bapa masyum niku derek-derek ibu niku kata nggih alhamdulillah nggih amargi waktu sampun cukup para rawuh ayo genduk bali-bali nang panggonane nggih kotake digawa bisa ngunak jati kono lelo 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 lelo.